Ipa. Wadon setengah tua kuwi jelih-jelih saka sabrang rel nyeluki kancane. Suarane bantas nanging cekak. Awet sirahe kabotan sunggen. Njalari gulune dadi katon mengkerat. Sing diundang noleh wae ora. Sajake pancen ora krungu. Lumrah wong pancen rada adoh. Ketara oleh ndeprok ngadep dagangan sinambi senden cagak wesi emperan emplasemen tengah stasiun tanpa mingset. Tangane kiwa tengen seraweyan genti-genten ngusai laler. Sing nyobong limpe ngencoki sawernaning panganan dodolane. Dasar budak. Panggrundele sing celuk-celuk mau karo mengo nyawang pawongan ing sisiye. Tulung yo, bengokno maneh luwih banter. Wong lanang pawaan Bambang, cilik dhuwur kuning kuwi bisik-bisik ngeripe. Opahe apa? Beres. Nanging lagi wae lambene bali mengo. Banjur kesaru gemuntangi speaker nyuwara pating kloneng. Aweh pratondo yen bakal ana sepur teko ing rel siji. Ora lecuwe banjur keprungu bekose loko sajak krenggosan kekeselen. Penumpange pating jerabing ingak-inguk saka njeron cendela. Sing kacane akeh-akehe wis ora wutuh maneh. Rambute modal madul. Rai racak katon reget ngelengo memper gerbong sing ditumpaki. Bobrok tur pesing. Sawetara penumpange mudhun saperlu ngolet nguluk boyok sing kemeng sawise dinggo lungguh sedina muput saka Jakarta wiwit subuh mau. Lan saiki wis manjing setengah pitu bengi. Kamangka tujuane isih adoh Surabaya. Embuh jam pira tekan gone mengko. Tak bengok ana nganti ndumble lambeku ya percuma Ron. Paranono dhewe kono kae ipah wiwit ider. Isin yo wangsulane dirun. Pawongan kang pawaane Bambang kuwi. Isin yen bong lagi ngonoan wae ora isin. Dirun melengeh. Sambunge. Lah, kowe ora mrono yo. Demang pilih nunggu kereta bisnis saka Bandung sing sedelo maneh mlebu. Kowe dhewe ngerti, Ron. Penumpang sepur ekonomi kaya kae biasane kantong tipis. Tahu nyewu telu wae isih dinyang. Susuk 100-200 rupiah kelakon dijaluk. Dirun banjur kepaksa klitih-klitih menyat nggoleki ipah ing antarane kemriyeke bakul asongan sing lagi nawakake dagangane sajroning gerbong sepur letek Jakarta Surabaya kang durung suwe parkir iku. Suarane pating cerecet saut-sautan kaya emprit nebo. Ana sing nganggo ukara miring nyrempet-nyrempet purno. Kopi panas, susu anget genduk-genduk. Nasi-nasi, nasi pecel, ayam goreng, bebas flu burung. Rokok-rokok, permen, lowong timbang ra ngemut. Koran majalah, berita hot pejabat selingkuh, ketangkep basah. Bareng ketemu ipah sing lagi ngedoli nasi wungkusan dijawil. Nadyan tanpa ngomong sekecap dheweke ngerti apa karepe diran sing banjur ndisiki mlaku ngedoh. Rada kesusu ipah mudhun saka bordes. Lebar nitipake sunggen dagangane marang saweneh kanca pengasong. Ipah agan nututi dirun.
tekan ngarep WC umum pojok stasiun, jangkai kandek. Ono sing undang-undang. No. Sampeyan nopo niku deh? Aloke Ipah marang wong tuwa sing turu selonjor ing kursi dawa ngisor akasia iku. Lampu plentong 15 watt kang gandul pian WC ora kuwowo madangi papan linduk kono. Wong lanang tuwa kuwi kruget-kruget jenggelek. Awake kuru. Kelelep kebungkus sandangan sing kegeden. Lan wis ora wutuh maneh. Kejaba pating trembel tambalan uga akeh jithetane. Bener pundak klambine kiwa tengen diwenehi knop loro. Sajake digawe saka pines sing pucuke diblengkokake dimen ora nocok daging. Dhuwur sak kiwa ditempleke tutup botol inuman gambar bintang. Kere degleng wangune. Dereng tilem to, Dek? Awak kundrong dok jendok. Ipah njegrek. Dheweke tanggap. Omongane peperiman tuwa sing jeneng sarta asale ora karuan kuwi. Lan pancen ora penting dimangerteni. Tegese njejaluk kanthi alus. Awake gemeter merga wetenge perih keluwen. Para manol, kuli, bakul asongan, lan pengamen sing ditembungi biasane padha kami welasen. Banjur padha weweh dhuwit. Ipah dhewe uga kerep ngeklasake sego sawungkus dagangane kulaan wingi. Tau rekane ngemis marang calon penumpang sepur sing sajak dompete kandel gandane wangi jebul oleh-olehane mung pisuan karo diplengosi kaya weruh kirik gudiken. Ipah jane ora mentolo nanging dheweke lagi arep ana perlu. Mula kandane sawise dilelimbang disranto sedelo nggih Dik. Kencan karo dirun pono. Kok ngerti? Apa kowe iki lali? Aku ki rak camat wilayah kene. Wargaku sing nyambut gawe ana kene kabeh tak tulis jenenge. Apa keperluane aku kudu ngerti? Ucape karo ngemek-mek bintang tutup gendul ing dadane. Ipah ngelungani tanpa ngomong sekecap. Yen ditanggapi mundak kedelarung-delarung. Endi sing edan, endi sing waras, dadi warsuh. Jangkai ngener saweneh gerbong tuwa kang dongkrok rada adoh sak njabane stasiun. Ngliwati bangunan gudang kang surem katon sagrombol pengamen lagi padha mendem. Ambune alkohol nyegrak irung. Maju sithik cedhak bengkel loko isih kebak bocah-bocah kang ketungkul dolanan neker. Manfaatake padange lampu merkuri. Neker-neker mau diwadahi cepuk. Diseleh sawetara puluh langkah. Bocah-bocah asal kampung kumuh sakitere stasiun kuwi mlayu urut mboko siji marani cepuk banjur kanthi cepet njupuk neker srana dijepit nganggo driji tengah lan panudinge. Ipah sakawit ngungun nembe saploke gandeng karo dirun dheweke mudeng dolanan apa kuwi. Sapungkure Ipah peperiman kleren kuwi rogoh-rogoh kantongan celana, dudut potlot sarta buku. Wujute mung kertas-kertas wean sing dilim nganggo upa sisa pangane. Nadyan ora pokro nanging buku kuwi kebak cathetan paseksene saksuwene dheweke nglandang ana stasiun.
kalebu ing kono tinemu lelakone si Ipah sarta sawetara pawongan liyane kang mburu panguripan ana stasiun. Apa sing dialami, diweruhi lan dirungu kabeh dieling-eling lan ditulis orek-orekan ngungkuli cekeran pitik. Sing bisa maca lan nyurasa ya mung dheweke dhewe. Ipah dheweke miwiti njinglengi bukune. Minggat mergo diwayuh jalaran gabuk ora duwe bisa menehi turun. Dodol sunggen nguyak sepur kanggo nyambung urip. Rupa lumayan, rambut ketel dawa. Yen digelung tanpa dadak disubal cemoro wis gedhe kaya ban skuter. Sing paling orang wati bodine gitar. Tekan kono oleh maca sigek kala menjingi celegukan grenenge karo ngadeg. Saumpama aku dadi Kanjeng Bupati dudu mung camat, Ipah mesti wis tak selir. Sapa sing wani elek-elek bakal tak pecat. Dasar aku kuasa mblegedhu pisan, ra peduli hasil saka korupsi. Leren sedhela ngencengi sabuk tali rafiane kegawa wetenge kang tambah kelet. Jalaran durung klebon sego nadyan mung saupa. Nuli bacute sinambi tudang puding mlaku wirawiri senteyoran. Jaman saiki apa untunge laku jujur. Paling mung dipuk-puk baune antuk ancungan jempol sarta saklimah pangalembono. Bagus, bagus. Kandek maneh ketara mikir-mikir. Tangan kiwa malang kerik, sing tengen nyekeli batuk. Gersahe. Yen Ipah sida tak pek bojo, dirun kepriye? Ah, sambunge karo ninju angin. Gampang. Dijeblosake wae menyang buen. Aku ngerti sapa dirun kuwi. Wiwit cilik sregep nglatih driji-drijine njepit neker kaya bocah-bocah ranggenah cedak bengkel loko kae. Basan wis trampil saiki kasil dadi gembong copet. Anake gemrayah ana sadengah papan. Getoke alus klemak-klemek nanging wengi sing ngungkuli ajak. Saben kurbane wani nglawan mesti bakal dijongkongake saka dhuwur sepur sing lagi melayu banter. Bali lungguh gila-gilu kaya patrape bupati diadep kambrat andane. Kering ngelengkuwi bali mbukake bukune maneh. Weruh gambar wong-wongan loro lambene merenges. Iki pleno oblo murahan. Dibayar rokok sak lerwai gelem. Jajere genasine buka warung wedangan cedak titipan sepeda. Demenane Polsus Kamarijo. Gagasane bali menyang Ipah. Beda karo plenuk nik lan mbok menawa wadon-wadon wengi liyane sing gelem nglakoni mergo dibayar. Ipah nglanggati dirun awit padha dene butuhe. Siji lan sijine padha olehe mangerteni posisine dhewe-dhewe. Kekarone sadar yen duduh katresnan sing gathokake. Nanging sesambungan kanthi lelandesan rasa pangrasa diwasa kang tanpa nuntut apa-apa. Laku sedeng. Jinah. Embuh apa istilah liyane sing terpuwi dilakoni apa anane. Ora neko-neko.
apa maneh ndadekake rasa getun, keduwung sarta rasa dosa. Kere tuwa kuwi ngresah, mripate krasa arit, pandulune tambah sumrepet. Lamat-lamat keprungu suarane jago kluruk. Dudu kluruke jago wiring kuning sing lagi kekeceh pletek ing sorot srengenge ing bang wetan. Nanging kemruyuke cacing-cacing sajrone weteng kothong. Bukune ora krasa ceblok saka tangane. Geser-geser kabur katut midite angin esuk. Lan akhire digugup dening para tukang sapu sing wiwit makarya campur nyawiji karo uwuh-uwuh liyane isih repot-repot tlenuk wis banyak gidro-gidro. Weruh sabergodo polisi teko numpak pikep patroli. Pelanyahan stasiun kuwi melayu salang tunjang. Glopyokan jeliye. Wong-wong kang tanpa identitas kang isih ngluso ing emplasemen sakal padha jenggirat bating semburat. Krasa suasanane ora kaya sabaene. Dirun melu mencolot tanpa kober kelambenan. Ipah karo isih stagenan benekake jari sing mosak-masik. Lon-lonan metu saka gerbong dongkrok kang dinggo dekeman karo Dirun sumengi nutuk. Crilang-crileng mripate weruh rada adoh sangarepe WC umum kono ana rubung-rubung. Moro nyedak dheweke nyumurupi kere tuwa kuwi wis ora obah. Mati lungguh. Sawise dititip priksa, jisi mengkaku mau dening polisi dilebokake kantong mayit. Banjur diunggahake mobil patroli. Ipah ngelap lo sing ngembun ing pojok mripate. Ana rasa keduwung. Upama mau bengi sesambate kere mau dipinangkane. Mbok menawa ceritane dadi beda. Sego sawungkus tumrape wong-wong kesrakat pranyata bisa dadi wates antarane urip lan mati. Embuh kepriye bajute si mayit kasebut. Lupute dikubur tanpa tenger, ya nyemplung ing bak kadaver. Lowong. Yen sasuwene iki uripe dianggep tanpa aji. Samengko mbasan mati malah ana guna paedae kanggo praktek kedokteran. Jayabaya nomor 36 Minggu Kapindo bulan Mei tahun 2009. Matur nuwun.